Pangitungo pawelinging kaki Sabdo palon pamongno swantara tapi ulo salam yo atur bagyo wis swantara. Salam mulia Mbah. Salam mulia Yang Suci. Mbah, kula matur nuwun sanget. Terima kasih banyak Mbah. Ini saya seperti mimpi diajak ke situs cagar budaya Gunung Padang ini Mbah. Sami-sami Yang Suci. Yang menjadi pertanyaan dalam hati saya, dalam rangka apakah Mbah diperjalankan ke sini itu Mbah? Ngoten nggih. Nggih Mbah. Sesaged kula Yang Suci. Nggih Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Om Swastiastu. Swastiastu. Salam. Salam Mbah. Rahayu. Rahayu. Jawab 5 niku radi ketingale lungkrah nggih. Nggih. Cara tembung mendarang niku berdalek-dalek. Nggih. Ning kula sengaja badhe napa nyampiraken rumiyin uluk salame kula sing wilahing Jatinuruni ajat-ajat seluruh Nusantara tapi uluk salam mulia ingkang cukup dipun sambut kali salam mulia niku kula kepengin nyampiraken rumiyin utawi nggih nyampiraken wedakaken badhe matur nggih Mas Suti bilih Nggih Mbah. Kala wingi dalem matur menawi sanadipun kejawen utawi kawruh Jawa niku sangkan paraning dumadi menawi sampun mangertosi sangkan paraning dumadi biasanipun niku dipun paringi asma jati saking Bedogol. Lah sinten niku Bedogol niku jalma kang wikan manjing alus. Lamun tan bisa weruh takokno mring guru kang sejati kang wis putus kawruhnya wikan manjing alus. Nah menika kelebet wantun madeg dados Bedogol menika kedah sampun mangertosi wikan manjing alus menika surasaning gegaiban ingkang sayekti utawi ingkang tuhu-tuhu ingkang sejati cara tembung wantahipun. Nah, krana dalem menika sampun mangertosi bilih kula dipun paringi asma niku paringi asma jati ingkang kula nami kula niku Dharma Kun Cara. Niku kan tumataning kanatan agung utawi ingkang dipun kadang-kadang dados mercusuaring bawana, mercusuaring jagat damare jagat lah. Niku kan kedah mawi ngetut laksitaning wahyu kepemimpinan Nusantara. Ingkang dalem sering matur menika wahyu Ratu Adil menika suci-sucine damar sesangka. Wenang uga sinebut suci-sucine Nur Muhammad, wenang uga sinebut suci-sucine Ruh Kudus. Nah, kanthi nyambunging gegaiban kula kalian pitedah utawine wewisik saking dat punika dat ingkang saklangkung suci saklumahing bumi sakurbing langit awit dalem nate matur bilih suci-sucine damar sesangka menika sukma sesembahanipun para sukma sejagat raya ingkang dereng nate medhak wonten bumi. Nah, kanthi nyambung menika nyambung kegaiban dalem kalian kula kalian
kalian dat kewahyuan menika mboten perlu dipun pitados nggih. Nggih. Awit tiyang Jawi nika kan kedah lemah lembut, lembah manah, sepi ing pamrih, ramai ing gawe dados dalem menika kepengin mesingidan kemawon. Mbok ngantos nglantur anggenipun kula matur mangke malah mboten prayogi, mboten prayogi tegesipun nyajati ing rasanipun sasama menika kan munggu syariat menika mboten pikantuk mangken dados kula mriki niku atas pitedah saking wisikaning Kang Sukma bilih kagem nyongsong utawine menjemput cara bahasa Indonesianipun nggih ngayahi kewajibipun menawi nuswantara menika dipun kadang-kadang dados iblating jagat pancering bawana menika kedah ngupadi menika nginggoleti lah cara tembung gampangipun ngupadi tlatah tanah tua kanggo selamat. Nah menika pitedah nika mboten saged dipun pirangi, mboten saged dipun lewihi. Liripun menawi pitedahipun nika sampun ngupadi tlatah tanah tua kanggo selamat nggih mboten saged dipun gantos kangge ngaten. Nggih. Dados kanggo selamat. Nah, selamat niku kan sedaya tiyang mbetahaken. Nggih. Lebet kula panjenengan lan sedaya kemawon. Lah menika dalem mengupayakan utawi nggih mengupayakan ngupadi kagem keselamatanipun wonten ing alam dunya tumengkening alam akhir. Nah menika mboten perlu dipun pitados awit kula nika kan sanes panjenengan sedaya. Nggih. Deripun ingkang ngertos sejatine kula nggih namung kula, ingkang ngertos sejatine panjenengan nggih panjenengan kan mekaten. Nika pentingipun tlatah tanah tua kangge ngupadi keselamatan. Keselamatan apa? Wonten ungele jangka niku badhe wonten jaman baro-baro ingkang pitados. Napa menika jaman baro-baro nggih antawisipun memala dumugine memala ingkang tanpa dipun raos mangke saged damel cintraka utawi damel pralaya dhateng sesamining gesang. Pralaya nitepus mati enten sanane nek wonten pedhokolan kan mboten pareng. Matur mati menika mboten pareng, terus matur buang, bucal menika mboten pareng, kedas ngonduraken utawi mangsulaken sisa napa sekul makaten. Lah intinipun dalem niki ngupadi ngleksanani wisikaning Kang Sukma ngupadi tlatah tanah tua amrih kagem slametipun kula lan panjenengan sedaya awit sak jahat-jahatipun manungsa mesti wonten wicaksananipun, sak wicaksanane manungsa mesti wonten jahatipun. Ning mangke kan boten babagan jahat utawi wicaksana ning ingkang badhe dipun sisani menika ingkang saged nuhuni hajat-hajate leluhur. Awit kula kan sampun matur nggih. Pak Karno niku kan wasis nggih. Nggih. Ning kan tetep menawi pidato saudara-saudara sekalian. Saudara-saudara sekalian gitu. Pak Karno kan seperti itu kan. Niku kula sekepengen kalem terus aturipun ingkang kathah menawi Jawi menika kedah lembah manah ngaten. Ning munggu kula mangke sak wanci-wanci kula micil jati dirinipun nggih kula mboten tida-tida ngaten awit napa nggih desa mawa cara negara mawa tata ngaten. Nah, nek kula dados panjenengan nggih mboten saged, panjenengan dados kula mboten saged ngaten. Intinipun kagem para ingkang tesih
sumuyut sumawita dateng keluhuranipun Jawa, kula memberikan rujukan nggih cara Nggih. bahasa Indonesiane nggih maringi nyaosi pangertosan Nggih. pilih pentingipun ngupadi tlatah tanah tua kangge keselamatan ing dunya tumekaning akhir. Awit menika urip menika mesti sampun utang urip mesti bakale nyaur pati. Nggih. Ning pati nika ora ruga ngandhar raganipun menawi sukmanipun kan langgeng. Nggih. Kula dalem sampun kerucut pilih mangkenipun menawi ingkang lewat bedhebulan menika saged maos mantra bumi pengracut. Nggih. Ingsun napa. Nggih. Lah menika mangkaten Mas Budi intinipun dalem menika wonten tlatah mriki menika nggih namung nyendikani dawuh wisikaning Kang Sukma bilih ngupadi tlatah tanah tua kanggo slamet mugi kula lan panjenengan pinaringan slamet widunya wal akhirat. Allahumma Amin. nggih cekap mangkaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Namo warahmatullahi Buddhaya. Namo Buddhaya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Salam. Salam. Rahayu. Rahayu Mbah. Atur nembah nuwun Mbah. Saya sangat berterima kasih Mbah telah mengajak saya ke tempat ini Mbah. Nggih, Salam mulia Mbah. Salam.